Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Rebo Kliwon 23 April 2025. Sumangga dinten punika kita nampi jejer mungkasi gesang. Para adi yuswa, nalika layat kula remenipun mandeng layon lan demek astanipun swargi. Ing mriki kula kaemutaken bilih ing wekdal tinamtung mangke kula ugi badhe dipun layati. Pitakenan kula, menapa mangke kula saged mungkasi gesang kanthi ese mongkok ing manah, menapa namung kendel kaku ing keduwung. Nalika manungsa gesang ing jagat punika, ing wekdal tinamtu mangke ugi badhe nampeni kasedan. Yuswa sepuh dede pathokaning kasedan, mekaten ugi raga ingkang ringkih dede ukuran badhe seda. Kathah tiyang ingkang sami ajrih ngadepi kasedan, nanging ing kitab suci pejah kajasmanen dede pungkasaning gesang, badhe wonten gesang langgeng ingkang ngrantu. Milanipun kanggenipun tiyang pitados pejah kajasmanen boten numusaken raos ajrih. Bab punika ketingal ing gesangipun Paulus. Nalika ngajengaken seda, Paulus ngendika ing 2 Timotius 1 ayat 7 lan 8. Aku wis mungkasi tetandingan kang utama. Aku wis nyandak garis wekasan. Aku wis ngantepi ing pracaya. Saiki aku wis ginantungan makuthaning kayekten kang bakal kaparingake marang aku dening Gusti Sang Hakim kang adil. Dadi raos ajrih ingkang ketingal nanging mongkok ing manahipun ngadepi kasedan. Alesanipun Paulus, piyambakipun sampun nindakaken timbalanipun Gusti. Para adiyusa, gesang punika mila wekdal kangge ngladosi Gusti. Lumantar gesang ingkang kita lampahi kaangkau asmanipun Gusti kamulyaaken. Mila monggo kita ginakaken gesang namung kangge kamulyanipun Gusti. Satemah kita saged mungkasi gesang kanthi raos mongkok awit sampun nindakaken kersanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut bilih gesang kawula satunggaling kesempatan anggenipun kawula nindakaken peladosan caket raket kalian paduka. Mila monggo Gusti, paduka ingkang berek kawula tansah kawula caket kalian paduka. Kawula pasrahaken kawontenipun para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring pitulung. Matemah para adi yuswa dalasan anak putu kawula tansah rineksa tuwin binerkahan dening paduka ing sadengah kawontenan. Kawula pasrahaken sawetawis putra kagungan paduka ingkang wedal sakmangke nembe wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken Bapak Agus Budi Pranowo ing Kalinegoro, Bini Sepuh Ari Panjaitan ing wilayah Sekawan, Bapak Amung Pracoyo ing wilayah Sekawan, Ibu Titik Marioto wonten ing wilayah Pitu, mekaten ugi Ibu Lis Martono wilayah kalih. Monggo Gusti sedaya pemulihan ingkang sampun dipun lampahi sedherek kawula dadosaken sedherek kawula enggal nampi wetahing bagas kesarasan peparing paduka. Mekaten ugi kawula pasrahaken Yuli Luther Harifa ingkang dumugi wekdal sakmangke nandhang sakit ing bab paningal. Kawula ugi masrahaken Sisilia ingkang badhe nampi operasi wonten ing RSU Muntilan. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe tansah paring kegiatan, paring kesarasan, malah kepara paduka saged ngagem menapa lan sinten kemawon amri sedherek kawula menika nampeni wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Bapak Margono ing Kalinegoro ingkang ugi nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken ugi Bapak Hadi Adi ing GKJ Ngalian
enggal pikantuk petahing kesarasan peparing paduka. Kaunipun sedherek kawula inggih kajembono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Sih Mirah. Kawula ugi masrahaken Ibu Tati inggih kajeng ngablak. Kawula pasrahaken Bapak Matius Suwito, warga GKJ Immanuel Solo. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo wonten ing GKJ Tlepok. Kawula pasrahaken Ibu Isti, wilayah 3 GKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purbo. Mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing GKJ Tropodo Sidoarjo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Budistomo, Bapak Sugianto ing GKJ Magelang, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini ing GIDJ Trangkil. Ing GKJ Immanuel Solo, kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 ing GKJ Gondang Winangun. Ing GKJ Wonosobo, kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rodiah Sumardi. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran, kawula pasrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali. Kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden. Ing GKJ Sragen, kawula pasrahaken Bapak Wursitoryadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken Bapak Dalmin, Bapak Sugiri, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini, dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar. Ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Tri Kartono, Bapak Waryono lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken ing GKJ Banyumanik, Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus lan ugi ing GKJ Tanon, kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon ambrih sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.